Piye bolo ya? Jane aku mau rar mancing. Iki jam 1 mau jam 11 untukku ki mari. Loro untukku wis mari. Genti tangane sing gatel. Iki arep mancing modale cacing tuku 3.000 rupiah. Iki modale cacing 3.000 rupiah. Golek-golek serinding sing penting nyendal bolo. Ngendi ya? Sing penak ya. Sik tak golek sing kon sing penak tinggal linggih. Masalah oleh orang gagas bolo-bolo. Iya ya, ana kaya matuke. Apa kene iki ya jero ketok kene iki. Endi ya? Sing kon jos ora nek barang jos. Apa kono kae jajal ya, delok kono kae sik wae. Iki lokasine Pelem Binatur, nggon kandang sapi iki kok ngetan. Arep golek spot sing akeh serindinge sing jelas ki. Modale mung cacing. Ora ndek lumut iki nek cupik nang kene iki, jikok sik iki. Dinggo cer-cer kono. Nah. Kono kae ketok nggon padasan kae. Yang ini ngulon nih, piye jajal? Tak golek info sik bolo ya. Ketoke nggon penak kuwi. Jaring napa mancing, Dik? Mancing? Wis etuk, Pak. Angel. Sampeyan go lumut ta? Aku arep golek serinding kok, Dik. Modale cacing. Itu pira pisan? Ya lumayan no. Lah aku agak mangkat kok ngomah. Mau ora mancing jadi pengen mancing. Untuk loro iki semari, ya kar mancing. Nganggo cacing kene iki ya matuke. Iki nggon padas-padasan parah iki. Sampeyan mancingnya nang ndi? Aku ben ora ganggu. Arep pindah lah. Oh. Ning lumutan kuwi. Sampeyan ora nggawa pelet nganggo cacing. Sing jero ngendi to? Kono kuwi. Nggone titikmu kuwi. Nek kene iki cetek kene iki. Lah kene iki bolo. Golek serinding untuk hari ini acaranya golek serinding yang jelas ki. Kene iki ya. Wis. Dite kene iki weh penak nggon padas-padasan linggih. Golek linggan akeh banget kene iki posisine. Wis udah ngene weh.
pindah bola iki lho. Isine iki sepatok kok ngene iki lho, sepatok. Jadi targetku ki lho ngenek siji yo kuwi, golek serinting ora enek serinting. Pindah yo, pindah kono kae. Pindah golek. Sing jelas aku nek urung entuk serinting urung arep bali. Mosok mung target serinting kowe ra etuk. Lah kono kae ya. Kono kae nggon sing ngadep ngidul kae. Tak kah Mas? Urung. Mosok serinting kowe ra enek siji iki sepat kabeh. Wah, jane kene iki nggon adem iki. Iki calone adem iki bola iki. Nggone cetek. Wah, kene iki ya malah nggone adem ya. Tapi iki serintinge apa ora? Nah, pindah kene bola. Pokoknya nek urung entuk serinting, aku ora ngerti. Pindah kene. Lagi serinting bolaku tok bali. Iki lho, iki berhasil entuk serinting, berarti aku entuk bali ya to. Waduh, iki penolong kula. Iki penolong aku iso bali iki. Sing jelas targetku iki serinting, masa serinting ora entuk-entuk. Lah iki lho targete serinting. Ya to, wis aku berarti entuk bali. Ngono ya. Oke. Tembus kae. Target serinting ya angel Jawa. Untuk Bali. Untuk Bali wis. Oke, bolos serinting mania. Tak kasih info ya. Nek sing spot kene iki, sing paling dacor serinting kene iki sing tak dep ya. Tak ngadep ben genah. Iki. Ini iki gacor banget serinting. Nah, nek sing kono kae ora patek gacor, sing misale pas nggon legukan padas kuwi ora patek gacor bola. Masalahe aku ket mau nang kono sak jam punjul isine sepat tok, sepat karo putihan. Nek serinting kene iki bola. Serinting kene iki. Iki sakwise aku pertama itu serinting kan ora tak rekam, masalah kan ajar kan repot. Aku ya rada ketir-ketir bola. Nek masalah ora itu serinting aku ora bakal bali lak ngono. Lah nek sedina aku ora kae serinting ya ora bali tenan, lembur. Lah jelalah nek kene iki tok serinting, nek kono kae tok serinting, aku sida bali lak ngono bola. Sing jelas sepote pelembinatur etan desa. Sing nggon pencangan sapi infone ya. Masjid ngetan mengko mlaku ngidul pokoke nggon aja pas nggon aja nggon padasan monyol aja kuwi ora enek serintinge, eneke sepat-sepat karo putihan. Wis ngene bolo ya. Tak kei sepil hasilku ya. Sing saiki serinting akeh iki. Aku mangkat jam 1 jane nang kidul kono ning ora mangan bolo nang iki nang kene kabeh ora tak rekam iki serinting tok lho ya ta. Serinting tok, masalah ini lagi bonus iki, ini lagi bonus. Yang jelas serinting kabeh lho, murni to. Kena nang kene kabeh iki mau. Iki nang kene kabeh serintinge. Jadi wis cukup sak mono wae ya.
Oke, requestmu wis tak lakoni ya. Wis sesuk aku ganti mancing neng Karamba. Aku ya pengen berot bolo. Nek mancing serinding tok. Jane nek serinding iki ayamku ya seneng, mentokku seneng, cuma tanganku kan kurang berot kan kurang marem. Ngono lho bolo. Jadi dibagi requestmu pinggiran ya tak lakoni. Aku kesenenganku dhewe mancing neng Karamba ya tak lakoni ngono ya. Adil toh, adil ya ngono bolo ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi, tetap mancing. Selain hari Kamis dan Jumat, insya Allah saya mancing terus bolo. Kalau enggak ada halangan, ini tadi sebenarnya enggak mau mancing bolo, masalah gigi saya itu sakit banget. Dek ini ngajak mari dek jam 11, akhirnya jam 1 budal mancing. Ngono bolo ya. Wis salam satu hobi dan salam satu joran.